Ayo. Kok butane malih ya? Malih. Malih cekli. Rene, butane malih cekli. Bagus iki. Aja ngalah-alah ngono kono saru. Wis dikon nang omah kok nyusul rene iki ngopo? Kandhani kok. Nang omah iki dicepek apa-apa lho. Aku. Kae lho. Bapakku kae. Nek arep ngerteni wong arep ketemu karo wong ayu kok iso ketut tae bapak iki. Sik tak melok-melok ae. Ki nek ora kleru lho, nek ora kleru ki rak ya perjurit Pancala ta. Lah iya genah. Iki dudu prajurit. Lah sapa Pak? Traing Nata. Sapa Pak? Mosok kowe padha pangling ta. Iki sing awake dhewe jago ngono Pancala kae. Oh, jagong ra iso selapanan, selapanan dina. Aku kowe iki saiki wis kaya ngene iki. Alah. Dempen cilikane melu ngedusi. Apa iya? Heeh. Bareng gedhe jados bareng moh. Lah yo wis gedhe kok ya. Aja blawanan ki terah Nalendra coba ngono kuwi sikepmu. Asmane sapa, Pak? Rungokno ya. Nah, tak sapa aruh dhisik. Ya, Den. Mboten maiben sampean iku mboten ngertos kula, ning kula ngertos sampean. Sampean Dewi Wara Sri Kandi Putra Natra. Pancala Radya. Dewi Wara Sri Yatmi. Kok Sri Yatmi? Lah sapa Dewi Wara? Jaman cilik iki jenenge Sri Kandi. Oh, Sri Kandi. Bareng wis gedhe Sri Karung. Yo ora ngawur kok. Lah wis gedhe iki kok kaya idalal. Iku beda meneh kuwi. Beda. Kedae sampean niku enak kapenak. Wonten negari Pancala. Aci nakitan prayagung para abdi dalem menapa kemawon ingkang pun setya badhe kasembadan. Kasembadan ning kenging menapa dinten menika kok pinanggih wonten alas. Gek keringete gruntulan. Ning nek wong ayu ki keringet kok ya wangi ya. Beda karo petruk ki ledise ra jamak. Oh lah kari mangane. Eyang, aku ngundangi Eyang apa opa ya? Om. Om. Enggak cocok ngawur. Terus om semar. Yo, saudarane iki Pak Di. Nek ngundang aku Aa. Iki Aa lah iki Ee. Oh. Anu wae. Kok anu wae nganti lali aku. Anu, ngeten mawon. Ngaturine bapak menika wo. Aku. Nggih, pareyogi wo. Oh, wo. Wo Semar. Wo asmane Semar. Wo Semar. Ning nek pas ngagem rikmane iki ireng menika Rama Semir. Semir. Wo Semar. Iki telu munyok-munyok iki sapa wae to? Oh, lah iya to. Wis iki. Wong cekline ngene kok munyok iki lho. Dikenake. Syukur wae dilake munyok. Heru. Jenengmu sapa? Kula ayo ngaku. Ngaku. Kula Petruk Kusuma Dewi. Jeneng kok Petuluk iki. Lanseng cetha to. Sing cetha yen matur ki mbok ya sing cetha. Ngomong oleh cetha. Kula Petruk. Lho, Petruk ya ta? Den. Niku Petruk. Oh, Petruk. Kantong bolong. Nah. Sura Gendela. Nggih. Oh, jenengmu Petruk. Iya. Lah kae. Kula Gareng. Mripatmu kene ngopo? Menika kalau ben bapak cilikan kula niku digawa numpak becak terus tiba king becak dadi mripate gathuk. Oh. Kaget niku nggih. Lah sing imut-imut kuwi sapa? Sakmene kok imut-imut. Niku mboten imut-imut. Lah apa? Amit-amit. Kula Boy. Siapa? Boy. Oh, Boy. Siapa jeneng mau aku? Malah repot iki. Bisa wong kaya ngene kok diomongke boysok iki lho. Ya sing prasa. Bener sing bener iki ya boysok iki mau. Bagus. Bagus. Iya. Panjenengan sinten? Lho mau gak wis ditepungake to jarene cilikanku kowe sing nyawiki aku. Nggih ning bareng gedhe niku sok lalen. Dina Sri Yatmi mau tuh kok. Oh iya Dik. Nek cilik Sri Kandi, gedhene Sri Karung. Oh iya. Nah terus nek wis rada tuwa Sri Bagur. Bagul beras.
Sampeyan iku ngudi napa duge wonten wono ingkang gawat kelewat niki, Den? Ngene ya, Wa Semar ya. Aku kuwi putrin Pancala senadyan to putri, nanging kepengin olah kanuragan satraju karo prisya. Mula aku kepengin meguru marang Kang Mas Arjuna ngono lho, Wa. Niku ndara kula. Apa ya? Lah beneran yang kaya mangkono. Kita asli nih, kita asli. Apa ya? Tenang lho ya, tenang lho ya. Terus ngetek. Ngerti nih, bentuknya ojo podo meri menawa ndara putri nyaket bapak. Sing ameri ini sopo, wah meri jatah di diwi kok. Aku karo mboke kresek guys. Sama wak. Kok mboke kresek? Lah aku kan karane kresek. Terus meguru dateng doro kula menika badhe ngupadi napa? Kawruh napa ingkang dipun remeni to, Den? Ya bab tangki sing curiga, lepasing parastra. Nggih, laras. Pancen kondange Kang Mas Arjuna kuwi rak ya satriya lelanang ing jagat ngono ta, Bu? Pengen olah kaprajuritan. Iya. Nek sing paling jos niku Ndara Janaka niku nek anu ajar manah. Nek manah iso mak crep ngono kuwi mak bles. Sing dipanah langsung. Alah. Ya kita gesek saking titise. Kowe ngarete ora tedas kok au. Mang sampe bareng Petro muni au ngono aku keringan kirekku ngomah. Akhirnya aku ngomah ki aku tapakane terus. Enek. Aku tunggu padhae kirek iki. Sampeyan ngendi ora iki? Nek ngene iki bacok. Heeh. Ngene iki babat. Heeh. Nek diwalik ngene gedhik. Nek ngene ekrek. Ekrek. Nyuwun pamapunten. Semok nyawamu. Mboten, mboten. Nyuwun pamapunten. Ah, ngeten. Kula gadah pamrayogi nggih, Den. Ndara kula niku nggadahi duwija nggih guru. Menika pendeta saking Sukalima ingkang peparap resi Durna. Ambo inggih menawi Puruhita menika dumateng Sukalima kemawon menika. Lho, kepiye to, Wa Semar? Langkung sekti langkung ampuh, Den. Kaya ora persa yen Pendhita Durna kuwi nate ngrabas Pancala. Mosok iya aku meguru marang musuh, piye to, Wa Semar ki? Lantip tenan isih kelingan jan. Nah, wong jenenge iki wong digegulang karo Raman iki gegulang ora ming kanuragan. Ini ya peperintahan barang ini digugulah. Jadi ya kelingan ngerti wong cah lantip kok. Doro putih. Ya nak ya. Milih. Hilang. Nok lancang. Tapi ya aku mungkin kita ngedusi kok. Ora apa-apa. Ah menawi sampun ageng tekad sampean. Kipie tole. Ayo di. Daftaran nanya ronora tole. Iki rak pendaftaran ini saiki kan online toh pak. Online. Kamu kan Ndara Janaka kuwi mau jarene kuotane habis. Oh, ngono. Nah, iki apike ya dilarapke. Isuwanke, iya. Larapke ya. Monggo kula dherekaken muruki Ndara. Iya, Wa Semar. Melu apa ora? Melu kula dherekaken apa jenenge sanggane. Ayo, boleh. Ayo.